Jama. Aja bapak belangkon kena aturan milik cendali bapak. Jadi spesial kata bapak Junala. Ini ketoknya curhat ngono lho piye kok panyunane ilange piye. Oke. Asal. Sip, aku mung tansah kelingan nalikane pingin urip kekurangan sanadyan wis bisa suwe rasa kangen bayang ini ora gampang gonku lali janjimu biar tansah tau gemi kilang-kilang dadi saksi pungkasane ilang ana ngendi pancen kowe ora gelem ninggal aku babar pisan orang gumon kesare ana liyane wis apa aku kang bisa nyenengi tresna ati pawitane wanda pengen duduk ukurane nanging batin kuralilo dalang kalung diwenehke wong liya Bapak Jemawa, makasih banyak ya sama keaturakan hilang bilang kalau tambah kangen lo ya. Hai, ayo ya. monggo Pak Ambil saya. Sip,